Suasana tukang lagi mengerjakan potong triplek 1 mili. Iki Mas Ati lagi banyaknya triplek bersama Pak Udin. Oh, iki Pak Udin iki ya. Terus iki Pak Arifin. Ewo maku. Maku kayu sing Pak Arifin iki. Oh, iki pekerja keras sih beliau. Kemudian oke, Pak Arifin juga garisan, penggaris meteran. Oke, diawasi langsung. Iku nang dhuwur, iki ngewangi nang ngisor muga ana sing penting jarine. Karena keadaan darurat, diawasi langsung karo Pak Udin. Ke Mas Fatan rusa, Mas Ati ngukur triplek. Potong bagus. Ya santri ya iki ya iso motong kabeh pokoke. Potong gak usah.